Dak, saiki ono duit kertas anyal 75.000. Lo iya ta, duit anyal ta iku. Kok nanggung ngono lek 75.000? Biasanya kan 50.000 apa 100.000. Iya, iki duit spesial kemerdekaan. 75 tahun Indonesia merdeka. Mangka no, saiki ono duit anyal pecahan 75.000. Iki duit spesial mestine dicetak terbatas yo lek. Anjene dicetak terbatas. Akhirnya akeh wong lebutan terutama di gawe koleksi. Wah, sangat lek ono wong koleksi duit. Ono lho, malah duit 75.000 ono sing tutulan online. Legone 1.5 juta. 1.5 juta. Wah, cek sangat lek duit 75.000. Iya lek. Kalau nalangka, nilai uangnya jadi berlipat-lipat. Apa rek, kok berlipat-lipat? Kok kaya utang kuai berlipat-lipat? Iki lo Mas Dava, ada duit 75.000, tapi nilai ini jadi berlipat-lipat kalau nalangka. Iyo, malahan jali ono sing ngetung 1.5 juta. Lo alah, ngono ae heran rek. Aku lo gak kaget. Sangal Mas Dava iki, kok gak kaget ya lek? Emangnya sampean wis ngerti ta Mas Dava? Duit sing nilai ini jadi berlipat-lipat. Wes pernah ngerti lah. Iki lo aku malah duit lawas. Wah, duit langka temen iki lek. Duit satu selipis tahun asu gak enak lek. Duit iki lek tak ijolno nang bang iso dadi 1 juta rek. Mosok Mas Dava? Dikandangi kok bosok-bosok. Lah tapi apa kok gak nang sampean ijolno nang bang Mas Dava? Pengen ku tak imbu dhisik rek. Diimbu jale, emangnya pelem. Yo kamsutku tak simpen dhisik lek. Rencanae 5 tahun maneh baru tak ijolno nang bang. Wah, pinter iki ternyata Mas Dava. Cilik-cilik wis ngelopi investasi. Sik rek. Eh, Cak Ikin. Ngaget-ngaget ya, Cak. Aku kok gak sengaja iku mau krungu soal investasi. Kamsute yo apa iku rek? Wah, ternyata Cak Ikin nguping. Yo gak apa-apa sih rek, uang duwe kuping mosok gak oleh nguping. Iki lho Cak, aku duwe-duwe lawas 100 repes. Duwe langka iki Cak. Lek misale saiki duwe tak ijolno nang bang, aku iso oleh duwe 1 juta Cak. Wah, menarik iku rek. Kebetulan aku mau tas resik-resik lemari, terus nemu iki lho BPKB. Lah, nang jerone BPKB iki, lah kok ono duwe 500 repes lawas. Lah iki lho duwe. Wah, harta kalian iku Cak. Lek 100 repes oleh 1 juta. Berarti lek 500 repes iso-iso oleh 5 juta rek. Mantap iki Cak, rezeki nomplok. Oh ngono ya rek. Iya Cak, tapi aku gak mending investasi ae Cak. Disimpen dhisik 5 tahun maneh baru ijo nang bang. Lek disimpen dhisik oleh iso luwe akeh Cak. Gak rek, wes alhamdulillah rek, masih oleh 5 juta wes akeh iku rek. Pintel berarti Cak iki niki. Termasuk orang yang pandai bersyukur. Ya wis lek ngono rek, aku tak budal nang bang dhisik. Alhamdulillah rek, rezeki. Wah, Cak Ikin lek, mali oleh rezeki nomplok. Mantap Cak Ikin. Penampilan langsung berubah lek. Atik jas, atik dasi. Padahal lo, biasanya cuma atik anduk. Ya apa Cak, prosesnya ijol duit ribet gak? Wah, yo gampang rek. Kari budal lain nang bang, terus ngisi data, terus tanda tangan erek. Langsung oleh duit 5 juta. Lagi, duit tapi sebagian wis tak tukokno kelambiannya rek. Berarti bener yo Cak. Lek duit 500 repes, duit lawas diijolno nang bang, iso dadi 5 juta. Iya rek, tapi aku ninggal BPKB nang bang rek. Santai aja. Ayo rek, wayahe musim buah duku. Enak, seger. Buah duku. Wah, enak iki rek buah duku. Lumayan iki, gawe cemilan di rumah. Iya rek, seger iki rek. Menambah banyak vitamin. Kebetulan awak EDW kan lagi butuh vitamin untuk menangkal virus corona. Loh, kok tumben? Mbah Mukiti sing bakulan? Ya apa maneh rek, butuh duit. Emangnya sampean butuh duit gawe apa mbah? Yo gawe mangan lah rek. Loh, sampean panganane duit tambah. Mbah rek, karepmu. Piro mbah buah dukue? Akeh iki rek, ono pirang-pirang.
gak ngitung aku. Maksudnya iku regone mbah, pira regone duku sak kilo? Walah, regone ta sak kilo 20.000. Wah, larang mbah? Iya mbah, bakulan aja larang-larang po. Biasa ae lo, cuma 10.000. Loh, munda kabeh rek, dolar saiki 16.000 kok. Rego barang-barang munda kabeh. Apa maneh lagi musim corona? Lo jare mau musim duku. Iki saiki musim duku apa musim corona sih? Karepmu rek, sito tuku tagak. Buahe lagi tagak iki mbah? Lagi rek, iso dicoba. Dijamin lagi ta mbah? Lek gak lagi apa mbah? Sampean tanggung jawab lo. Ribet arah-arah ini gak ngomongin 11. Duku ini dijamin lagi. Lek gak lagi aku ditangkap polisi. Selamat siang Mbah Mukiti. Waduh, kok moro-moro ono pak polisi? Mbah Mukiti tahu gak ini wilayah sudah dikarantina. Tidak boleh jualan di sini. Ampun pak, saya kan gak tahu. Lah kok masih jualan di sini? Ini kan ada papan larangannya. Saya buta huruf pak polisi. Sebaiknya patuhi aturan ya mbah, biar virus corona ini gak nyebar kemana-mana. Cepat hilang dan kita bisa beraktivitas seperti biasa. Ya gimana lagi pak polisi, saya butuh makan pak. Apa sampai anda takut kena virus corona? Awalnya sih takut, tapi masalahnya ada tuntutan ekonomi. Jadinya ya gak takut lagi. Iya, tapi bahaya virus ini tuh kalau sampean kena virus bisa membahayakan orang sekitar, terutama keluarga sampean. Sampean pulang ke rumah, habis itu sampean bisa menularkan virus ke anak istri. Kalau saya sih gak masalah pak polisi. Wong saya ini jomblo seumur hidup, gak laku-laku. Ayo ayo wayai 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 rapi Mbah Mukiti. Ewa ewa aku cek. Santai aja aku nang burimu. Oke. Halo Mbak Google. Halo Mas Dafa. Aku pengen takon. Jawaben ya Mbak. Mas Dafa, asyap. Panganan opo yang dicokot malah ganti nyokot. Panganan opo iku Mas Dafa kok duwe cangkem? Jawabannya adalah peyek dirubung semut. Ono ae Mas Dafa. WKWKWKWK. Dino iso dulinan sepedahan lek. Iya yo. Waya virus sekolah nang ngene iki malah usum sepedaan. Akeh wong dulinan sepedaan yo. Lah tapi opo kon kok gak sepedaan malah seneng pencolotan culo? Gak apa-apa yo. Aku pengen cepet dukul. Rek, tontonan sepeda aku rek. Mantul. Mantul rek. Mas Dafa iki lak mesti kakean gaya. Loh, iku mau set pemanasan rek. Iki lho, aku iso sepedaan cul-culan. Gak ate ceklan. Tambah si pae Mas Dafa lek. Nonton mana rek? Iki aku atene ngetril. Duh. Aduh. Waduh, kakek ngetril rek. Waalaikum bos Mas Dafa. Paling iku mau kenek paku Mas Dafa. Kudu dicek sing temen rek. Tapi kok aku mau gak ketok ya. Lek ono paku nang ngisor nang embong. Lek masalah ngene yo mending gowo nang tukang tambal ban lek. Lo. Ketepaan rek. Iki aku lagi buka tambal ban. Mesti lah ketepaan. Ketepaan kok mesti cak? Ketepaan terus. Sing jenenge ketepaan wayah apes. Iku yo kudu disyukuri rek. Lho kok iso cak? Gak ero rek iki. Coba iki mau lek gak ketepaan ono tambal ban nak kene. Iso-iso awake peno iki nuntun sepeda teko adoh banget. Sing ngono iku kan jenenge menyesarakan. Menyusung ratakan. Menyeseng rayakan. Duar. Wes, gak usah ape suwe. Sampean tambah lagi, cak. Ban sepedae Mas Dafa. Iya, cak. Wes gak sabar aku. Pengen nonton aksi nih Mas Dafa ngetril. Ya pasti mantul, rek. Aksi ngetrilku. Wes, rek. Tak garape dhisik, rek. Iki ban bocore. Awake penuh kabeh enteni ae disambi layah-layah.
Nah iki rek, wis mari tak tambal ban sepeda ae rek. Boy cak, Mas Dava iso lanjut aksi ngetril rek. Asik-asik. Aku siap ngetril rek. Sik rek, bayar disik rek. Piro cak, ongkos tambal ban e? 600.000. Mbok, luwalangi cak. Apa ae cak? Tambal ban apa cak? Pembayare larang ngono. Lho, tambal ban iku langkah dan prosesnya banyak rek. Langkah-langkah tambal ban iku apa ae sik cak? Pertamae digoleki pakoe rek. Bane dicelup nang banyu, dielus-elus, dipijet-pijet, krimbat, dibonding, lulur, facial, krim malam, krim siang, manikur, pedikur, semuanya ada, rek. Lho. Iki tambal ban apa salon kecantikan, Cak? Iki ngono tambal ban cantik dan glowing, rek. Santai aja aku nang burimu. Panas, rek. Sulobo ya panas yang jen gak umum. Lek gak panas ya kudu sulobo ya lek. Panas-panas ngene paling enak ngombe es teh ya. Tapi si ono pilihan sing luwih sehat mana lek. Apa iku ya? Awan-awan ngene paling enak ya mangan buah lo. Buah rek buah. Wah ketepaan iki lek. Ono cak ikin bakul buah lewat. Tuku buah ta rek. Seger-seger lo rek buahe. Iya cak cuaca panas ngene paling tepat mangan buah aja. Wah, ya bener iku. Buah iku mengandung banyak vitamin, rek. Awake dhewe kudu akeh-akeh mangan buah. Iya, tuku buah semangka ae, Cak. Tuku semangka loro ta, rek? Situ ae, Cak. Loh, kok cuma situ? Kan iki arek loro. Ngilitan, Cak. Semangka situ gawe alek lolo. Oh, ya gak popo lah, rek. Paham aku. Iki semangka rek, tak iris kalian dadi loro ya. Suwun ya, Cak. Pancene ya apa maneh, rek? Wayah corona ngene, sepi kabeh. Daganganku yo sepi. Iki aku kait isu ayo dodolan rujak dan buah. Gak ono sing tuku. Loh, iya ta Cak. Melase Cak. Iya rek, yo lagi ketemu awake peno iki mau ae. Iku ae ternyata cuma tuku semangka sairis dibagi loro. Nasib. Sabar Cak, sabar. Sing penting tetap berusaha. Rezeki wis ono sing ngatur. Pinter arek-arek iki. Sik cilik ae wis pinter ngene. Apa maneh somben lek wis gedhe? Dadi apa yo? Ana maneh Cak. Ajak lali ndonga malang Gusti Allah ben dagangane sampean lalis. Wah, iya rek, cocok iku. Wis, tak ndonga dhisik rek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Gusti Kang Maha Sugih, kula nyuwun laris dagangan kula. Enten sing tumbas rujak utawi buah. Kathah, pokoke tumbase akeh. Kathah sanget nggih, Gusti Allah. Amin. Wah, ketepaan iki rek. Ana cah iki dodolan rujak. Ana apa emangnya Mas Dava? Aku wis muter-muter keliling komplek kait mau golek bakul rujak. Gak nemu rek. Lah kok ketepaan. Nang kene ana cah iki bakulan rujak. Rujake sampean pangan dhewe apa kanggo sapa? Iki mau titipane teko ibu-ibu hamil rek. Wayah corona ngene, akeh ibu-ibu hamil podo ngidam rujak buah kabeh. Wah, bakal tuku rujak akeh iki, Cak. Dongane sampean tol kabul, Cak. Lalis, Cak, rujake. Alhamdulillah, matur nuwun Gusti Allah. Rujakku bakal laris iki. Bungkus rujak piro, Mas Dava? Bungkus rujak 7, Cak. Rujake pedes kabeh, Kak. Sing loro gak pedes, Cak. Berarti sing 5 pedes ya, Mas Dava? Iya, Cak. Sing loro lomboke 3 ae, Cak. Sing loro maneh lomboke 10. Sing sitok lomboke 8. Sing sitok maneh lomboke 12. Sing gak pedes, Cak. Bungkus kate nanas. Waduh. Sing situ ate nanas. Sing gak ate nanas uyahe siti ae. Sing pedes ate nanas kabeh. Sing telu ate jambu. Waduh. Sing situ gak ate kates. Sing liyane ate kates kabeh. Terus ana situ sing gak ate bengkoang. Sing ate jambu uyahe rada akeh tapi terasi siti ae. Sing telu gak apa-apa terasi akeh. Sing gak ate jambu aja asin-asin. Sing gak ate kates ditambahi bengkoange. Sing lamboke telu mau ate bengkoang tapi gak ate dondong. Sing loro pedes mau gak ate kates tapi dondongnya sing akeh. Wes dong cak. Lho cak, cak iki nang ndi iki mau wonge? Ya kok ilang. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Suun yorek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culoboyo yorek. Awas Indonesia panas. Awas jangan lagi ABC bomnya meledos.